apik tenan iki. Duh ora gembrecek. Salaman Siti. Ya, masip banget. Saiki suarane Mbak Yanti wis api wingi minder, Eng. Oh. Lah kenapa? Gak boleh minder. Yo minder kan lah nek liyane kan yo paling ora 38 39 lah nek kono kan blas. Iya. Apa iki maksudnya? Apa iki? Maksudnya kok 38 39 kok? Ayo ukuran demonge. Ukuran apa iki? Apa iki? Ukuran demonge rak 38 ta iki sing jabut. Oh iya ta. Balungan iki 38. Lah aku kan ra nggawa demong. Heh? Aku ra nggawa demong. Lah kan nek nembang manutmu demong ora manut gender. Endang. Apa sing kira-kira ora iso apa sampean? Sing kira-kira kowe ora iso to gek sik nyanyi kowe aku meneng wae. Ya ora kaya ngono. Iya apa? Request, Ndang. Kutut manggung kowe. Modar kutut manggung. Iya. Iya. Ya, mungkin ada permintaan. Ya napa Pak sing disake Pak? Nggih, napa Pak sing dikersake? Mbak Lurah monggo ngersake niku. Kula. Wae. Apa lho? Oh, jenang gula. Jenang gula. Oh iya. Jenang gula. Ya. Iki yo ngopo to ndak takon iki. Apa ta we? Ora jenang gula. Jenang gula. Omake dipinangkani mbagi. Eh, oh yo ora. Ora, wis ketimbang sampur kono, Pak. Kowe arep mateni aku. Jenang gula, rong ramban. Rong ramban sing sepisan langgam sing sepisan jahe pong alus. Ya. Enggak. Tuwono Eka Dwi Tricatur Ponco Satsapto Asto Asto Nawata Song Lumampah tumuju negaring Wirata Sang Prabu Duryudana miwah nalindring Trigarta Sang Prabu Sarma miwah sedaya para wadyabala saking negaring Awangga menapa dene negaring Ngastina nalika semanten lumewat wekdal sampun ngancik gagat raina ingkang mapan wonten telenging alas Warara mbenengi sangya para panakawan Kilurah Petro Kantrong Bolong Kilurah Nolo Garing Semawar Kilurah Bagong Sami Gojekan Madani Ngalas Soro Rombo Gandem Linca Pring Tukul Ngisor Bet Kai Warung Mojo
penak ta truk penak. Pokoke nek limbukan dibukani langgam. Heeh. Gara-gara ya dibukani langgam. Heeh. Ayo nggo nglaras barang kok truk. Ha iya. Sing do kesel-kesel awake iki men iso seren. Ha iya. Monggo Bu, Bu Dedek Lili, monggo. Bu sabar niki tesih songo jenengan kok pun galong. Ha iya. Maca. Ha iya ta. Ora apa-apa. Hei karang ya sinden-sinden ki perlu istirahat kok to. Ha iya, job awan wengi anu. Wis wayangan ya isih kurang sugih, kurang isih pengen saya numpuk bondo, awane campur sari. Ha iya, kon rantek suarane piye? Aku mesake karo Mbak Yoko kuwi lho, Reng. Sapa? Mbak Via. Weh. Saiki anggere nyanyi kok dame metu kok. Kuwi ora kok dame metu kuwi ora, Gong. Lah apa? Ciri khas. Ciri gethek ora ciri khas. Nek ciri khas iki sing apik-apik. Lah kuwi ngono kuwi ciri gethek. Ha iya. Ya ora apa-apa kabeh kudu iso menutupi kekurangane dhewe-dhewe. Heeh, kekurangane kanca-kanca kabeh tak tutupi kok. Iya. Nek nek ora nutupi kekuranganku ya wis tak buka blok ngono wae. Ya ora kena ngono. Ya kanca-kanca ya do matur nuwun tenan aku karo kanca-kanca. Ha iya. Ciri khas tenan. Ha iya. Nang pinggiring gunungan. Bengawan. Kowe wae rang aku ora jegos aku ora jedak nembang kok. Ning pinggiring bengawan waya sore mung tansah kelingan. Kawan-kawan esemu cahaya. Monggo, Mbak. Cedake mikih Pak Parsi. Ki ngapa to kok do gembrejek ki? Wah iya. Ora opse Pak Mardi. Ora kena ngono karo kakangne kok ta. Monggo Pak Mardi. Nang pinggir nang bengawan. Thank you.
bangun tidur aku terus nyanyi tidak lupa. Habis nyanyi ku tidur lagi wis nampo amplop. Yo ben ora enek sing turu. Sapa arek ngedeke sapa? Mau ket mau ket mau sore kok bar lembukan masaku kok sinden-sindenane blas ora muni. Lah ngapa? Kok ket mau meng nyonyi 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 nyonyi. Aku ora iso sindeni. Ya iya ya nek sedo gelem nyindeni ya ora apa-apa nek pengen bodol telake. Ayo Mbak Yoko saka Patok ngedeke, Mbak. Jen. Aku kangen ro lambemu. Ayo. Ayo Mbak Pia. Ah iya. Sepatu apa? Ora usah sepatu, mandiri kok sepatu. Ya. Ki ngulik lagu-lagu sing disenengi kanca-kanca sinden ki. Ben ora mung gubuk asmara karo podhang kuning wae. Aja. Karo apa ku jenenge? Apa? Pokoknya saya ngurung tahu diunek-unek ini ya gak diunek ke ya ya. Ayo Mbak Fia ngadeng Mbak saya ngak genteng bisa diwewe wanya rana-rana diwewe wayangan ngejak konco suka ngejang Mbak Fia gih suka ngejang gih pripon-pon kelet apa Mbak Tien kelet nganti orang kena di meripate tau meripate. Oh nek meripate melolok terus. Lah ya sing tak omongke iki meripate sing kelet. Meripate kelet. Kira isih babakan telak e. Telak. Heeh. Ya wis. Nembang Mbak Fia. Nggih napa? Wisa wisa tresno wis. Kok wisa-wisa wae to iki? Puspa warna. Anggepe nembang napa Mbak? Kirae jenengan mboten kabutan angkatane. Larasane mboten keduren. Napa? Bang Rawe mawon. Oh ya cocok karo paremu. Lambene Bagong ora iso diatur tenan. Lha niku anu pun dangu mboten medal lho niku. Ah nggih gak ditalke mulane ki ditoke. Dipanasi sikek ngono. Iya. Yeah. Solar to kembang rawe iki. Iso iso. Iso. Ya, wah kelangan dolop siji aku. Sapa? Sing ngedram sing lemu awake kae. Sing endi? Oh sing biasane ta? Biasane. Lah iki gantine sapa iki? Mas Gotrek. Kotrek. Mas Gotrek. Sing muni sing muni kodane lengke sapa nggih? Tak omongke. Karo kakang nek kaya ngono mbok sing ngak. Mbok ya sing ngakur. Wah, luwih parah. Ora apa-apa nek. Yo. Nek beruange sangar, monggo Kembang Rawe, Mas Mojo. Nembung sing apik karo Mas Mojo. Yo. Mas Mojo nyuwun Bang Rawe nggih. Jep-jemane saya liar. Ayo apik ngono kuwi berkembang. Ha iya, Kak. Iki rak sing ngedram iki rak sepelane Mas Mojo suwe-suwe banget to dadi. Oh, mulo templek ya. Templek. Heeh. Nembun karo kowe templek apa ora? Monggo, Mbak. Templek ya, An. Oh, ngono. Sing ngedram to? Heeh. Ha iya. Tahu templek apa? Ya urung tahu, ditokke apa piye? Wis nembang wae, ayo. Monggo Mas Mojo. Ah!
Nembangna. Karo sapa? Ngejak sapa? Yo saiki oleh ngejak kanca. Oleh. Sapa ya? Cap cip cup. Kesuwen njang di tekek ndang. Apa ya? Yanti. Oh Yanti urung nyanyi mau ket mau. Mbak Yanti? Heeh. Oh, aku urung krungu le bawa. Iya. Lah, sip banget. Saiki suarane Mbak Yanti wis api wingi minder, Eng. Oh. Lah kenapa? Gak boleh minder. Yo minder kan lah nek liyane kan yo paling ora 38 39 lah nek kono kan blas. Iya. Apa iki maksude? Apa iki? Maksude ukur 38 39 kok. Ayo ukuran demung iki. Ukuran demung iki apa iki? Ukuran demung ora 38 ta iki sing sabut. Oh iya ta. Balungan iki 38. Lah aku kan ora nggawa demung. Heh? Aku ora nggawa demung. Lah nek nembang manutmu demung ora manut gender. Endang. Apa? Sing kira-kira ora iso apa sampean? Sing kira-kira kowe ora iso to gek sik nyanyi kowe aku meneng wae. Ya ora kaya ngono. Iya, apa? Request, Endang. Kutut manggung kowe. Modar kutut manggung. Iya. Iya. Ya, mungkin ada permintaan. Ya napa, Pak? Sing disake, Pak? Nggih, napa, Pak? Sing dikersake. Mbak Lurah monggo ngersake napa? Kula. Wae. Apa lo? Oh, senang kula. Oh, iya.
Senang gula. Ya. Iki yo ngopo to ndak takon iki. Apa ta we? Ora, senang gula. Senang gula. Pemake dipinangkani mbagi. Eh, oh yo ora. Ora, wis ketimbang sampur kono, Pak. Kowe arep mateni aku. Senang gula. Rong ramban. Rong ramban sing sepisan langgam sing sepisan jaipong alus. Ya. Engga. Apik tenan iki. Duh, ora gembretek. Salaman Siti. Ayo, mangga. Yo. Mangga, Mbak Fia. Neng jenang kula. Jenang kula. Kami aja lali.
Ki ana rezeki, Mbak. Ki mangewu mangewu. Alhamdulillah, iki kanggo pipis ti. Tak kira nek arep telu songo kaya. Oh, nek mampir ning Tawang Sari nggo anu nyoto, nyoto. Pipis. Ora nyoto goreng tok tokolan iki. Tawang Sari iki soto regane 5000-an kok. Iki pipis. Heeh. Ora, ya wis akrep marang tonggo ngopo. Matur nuwun ya. Yo, Mbak Niken ngajeng Mbak Niken. Ya. Sepate apa? Pelok barang ya, sepate mbuh radong. Wis kok rasane sepot. Nene. Curang cukro ngancene Sugeng Enjang Mbak Dikan. Nggih, Sugeng Enjang Mas Bagong. Wah. Iya. Pripun, mau job campur sari para sampean? Mboten. Oh ya, syukur nguleren Mbak Dikan. Nggih. Nembang sing slendro, Mbak. Slendro, menapa? Gerajakan Banyuwangi. Oh, ngaten. Iki ben suasana Bali triangle di anu, Mas. Segitiga bermudane. Iya. Ben teng. Ya. Mas Pinto Mas Pinto. Oh, Mas Pinto kudu iso ditongke mic Mas ben seru. Ya. Nggih. Ya, maga. Tungtak drang. Nganggo. Yo. We'll be right back.
Ternuan, leng ngapa segitiga bermuda deg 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 deg. Ayo leng nabuh muter kaya kenga. Ayo mbak, siapa mbak Anggi ingat ngapa nembang mbak? Kau nembang apa mbak Anggi? Ngimpi. Oh ya. Sak bawane wis pokoknya sak breng. Ya. Ngimpi karyane mbah Mujaka Cakar Arjo kok. Ngambar ing ya saya ke dipalar ke men Mas Roni yoroto berguna neng serial lagu iki lambi murato berguna kong Mas Roni ki panjen mangga ngambar ing ngawang Yeah.
wong loro Mbak Nggih karo aku. Yo, karo kowe Tru. Yo. Sripat sripit ambeane praga simbe kan sesuas wira kande anglalan. Katon bunga. Oh,
Penak ya truk keroncongan truk penak. Monggo, monggo manggi. Pacane sarwa asri coba numpak perahu layar neng dino minggu ke pariwisata Madangi pamadangi jroning pasarean ayo kae kaya geger kanan Wirata reng ayo sowan Ndara Utara ayo